Nggawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman gembong mangle awan ya iki. Lho, Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarmo. Wah, edan ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok harus sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Hah? Wonten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarmo. Kadange Prabu Duryudana. Rampunge, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Gendhok blegunduk suaru gembel. Sumarante sumarante hawela hawela. Ah, blegegek kugek sadulita mel mel. Persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan mriyagung. Mboten mangling menika lancur Pandhawa. Putra ing Jodipati Ndara Gatotkaca. Gus. Katuran karaharjan rawuhipun Ndara. Siwa Semar. Tansah pinanggih kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel. Aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih kula tampi ndadosaken bombong. Raos sing manahipun ingkang ngabdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara. Kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka. Matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole. Ngestakaken dawuh, Pak. Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Yo Gareng kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih dipun sekecaken lenggahipun nggih, Den. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Panakawan Bagong tak tampa. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang prayoga. Nun inggih sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel. Menapa dipun utus pepunden Pandhawa? Upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak. Nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi. Gus, monggo kula aturi paring pangandikan. Ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jangga nelingaken Karna Ndara. Siwa Semar pancen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatotkaca. Nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa. Wigatosipun nanjihake lawan Siwa Nayantaka. Usana sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon sowan ning negara Ngamarta. Apa pancen Siwa Nayantaka merengkang kelawan pranatan Praja Ngamarta? Apa pancen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa pancen Siwana Yantaka duwe gegayuhan? Kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake kelawan Siwa Semar. Upama salah sewiji mau pancen ana ingkang ginebeng ana ing penggaling Siwana Yantaka, mara enggal tak aturi paring dawuh mengko ing aku ing bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Siwa Semar, Siwa Badranaya, hendra ingkang muswita rum kasiliring samirana mrih sekar gadhung ngas kandanyo maweh raras renaning driya Blegek kekugek sadulita mel mel. Matur nuwun nggih Den. Dene mboten kanyono-nyono wontenipun Semar. Sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun Sinuwun Prabu Punta sakadang. Dumunten wonten pandangon lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa ta sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara budi candala. Ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa satriya gangsal ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung. Kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangon Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika, kula nuwun sewu, kula menika dereng dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk? Mboten. Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kalih Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kaliyan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk, ah mboten, mboten Ndara. Luwih-luwih kok gegayuhan. Ah sing ajeng kula gayuh niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparo mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun wenangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan niku ah tesih adoh saking pangunek-uneking Semar Ndara. Mengkono Siwa Semar nggih. Mula sampeyan mboten sah ewet pekewet napa sing didhawuhke ingkang awahe Ngamarta sampun panjenengan ngendikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samri prisa. Mboten lajeng nggadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng. Dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih. Niku mawon sing iso kula aturke kalih sampeyan. Wondene saklajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darma Kusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga ndak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku monggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwana Yantaka. Mangke riyen Den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Mboten lepat kula ing abdipun Anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinayi umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho Pak. Konjur wong tuwa iki kleru iki entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku, dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggiha kawidadan. Slamet slamet. Ya wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Ki Lurah Nala Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah. Wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kaliyan Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semono akeh iki do mati. Nggih pangestunipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bela sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Heeh. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku tampanana. Nuli sangat anggen kula ndadosaken jimat. Wah, makplong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur, syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun mboten kirang prayogi. Slamet, Nyo. Nyo, wonten dawuh. Slamet kowe. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Gong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyak-nyuk-nyak-nyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya diundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Diundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten ki lurah, kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane, tak undang nyuk ya kowe manut, tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan? Mboten. Namung piyambak mawon Lurah Bagong. Wis do mati ya? Sampun. Munyuk sing raine wedhus kae? Kapi mendo. Ha ya mati. Pejah. Munyuk sing raine boyo kapi sarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae? Cacing kanil menika ugi sampun mboten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten ki Lurah. Ayo wis ketata-tata mati. Lho. Kondur kon tata-tata mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepundhen kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sri Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal renguh. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikuncatan yoni. Tumuli ingkang abdi anyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar. Sampun dangu anggen kula kekalangan malaya ngideri jagat ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandene mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Ki Lurah Semar Badranaya. Nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng Sang Hyang para kawula. Tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Ki Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ki Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ah. Ya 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 ya, tak tampa omonganmu, tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Mergo rasaku isih gidhuh. Pikirku isih bingung, isih kodheng. Mergo kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku, mekaten Ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe, aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Kocap kacarita. Nalika semanten dereng purna sami balacana. Kasaru praptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat. Anoman malumpat sampun prapteng witing witing naga sari. Oh. Iki kok aku ora ngimpi apa-apa, lah kok dayoh ting jedul. Lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana. Ah, penemban winantu ing Suka Basuki rawuhipun penemban. Ah, gandhak bleguduk suwaru gembel sumarante sumarante. Awela, awela. Iya Semar, slamet tekaku niring sambikala praptaku. Dipun sekecaken anggenipun lenggah penemban. Wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Nala Gareng tak tampa, pangestu tampanana. Nun inggih, sangat anggen kula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti. Petro kantong bolong tak tampa, pangestu tampanana. Nun inggih, sangat anggen kula ndadosaken jimat. Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, Bagong tak tampa. Pangestune Begawan Durna tampanana ya Bagong. Nun inggih, sangat anggen kula ndadosaken jimat paripe. Dipun sekecakaken penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Ah, penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datanpa pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Ah, iki ngene ya Semar, cekak aos blaka suta. Ora usah dadak tak kalang-kalang rembuku, sing wigati tak jujuk wae supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang prapta ning Karang Kadempel dina samangko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku ta praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen to anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata. Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana. Sateman negara Ngastina saka kondhang kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kaliyan Begawan Durna sowan ana ing Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwa rekasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasah dowahi. Ning yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang tegal. Kabeh apa sing tok butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding pangan, nadyan sandang sarta prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondhang kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrukke. Dimbrukke gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana sagoh nyukupi, sagoh menehi karo kowe apa wae sing tok butuhake mesti bakal kasembadan. Kowe nganggo nyamping saka mas ginepeng. Ayo. Dinggo jarian, emas kok dinggo jarian, apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem omong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok pitung-pitung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe momong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip Sing luwih saka sak barakanmu utawa kawula kiwa tengen Karang Kadempel kene. Ayo Mir, mangkat yo Mir yo. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho to. Tanpa neng sawah, tanpa neng tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek, kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung, ora kok banjur terus grusah-grusuh kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh? Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah mung kari ungkang-ungkang, tenguk lenggahan dengkul, apa to? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek plak-plek. Aku nek plak-plek plak-plek ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Heeh. Mengkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek Togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara budi candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa. Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku momong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa? Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi wis padha sarujuk bakal insaf. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindak angkara budi candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem omong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwadaksina, ora nerusake nggone tumindak angkara budi candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbuh iya tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen to wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tidha-tidha rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Neng jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe iki mung drajating batur ming panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana iki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ayo budal dina iki, ora usah dadak tidha-tidha. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapak Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng jengantika Bapak Durna. Purba wasesa kula borongaken dhateng jengantika Bapak ing saka lima. Nah, tegese aku wis wenang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon aku nggunakake cara-cara sing kasar? Apa kelakon aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-anggere kautaman? Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Badranaya. Gunjang kancing langit klap-klap katon lir kincanging aris Risang mawe gandrung sabaran katulu. Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep dibumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keslametane kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut Cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Mongko Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Neng kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel e, Pak. Saploe aku dilantik dadi Linmas Karang Kadempel ki aku ora trima nek ana wong ngrasani rusake Karang Kadempel. Sakaremu, sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Gong antil lho kowe. Wong tuwa ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Heeh. Lho ora basa. Tak basanono iki ora urung ming dadine padu. Mula ora ana wong padu kok basan-basanan iki ora ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku. Ora ming sajake, asline nesu. Perkara endi sing marai kowe nesu? Kowe dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampean mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kentange metu. Oh. Piye, Truk? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Samangsa-mangsa ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok pleret ing kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bering ngulon ngecan. Rembugan nek Semar gelem diboyong, memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong, wis. Adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disilihi. Nek ora diwangsuli, ora disilihi, ya wis kudu nrima. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Loh, sejatine, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mapalangi karepku nggone bayang-boyong marang Semar Badranaya, mesti bakal tak katut ke dosane. Ha nek ngono aku sing arep katut ke dosane. Loh, nek pancen kowe dadi pepalangi Durna, kowe tak katut ke dosane. Fake. Apa gong fake? Fake ki apa? Kuwi lho sing digolesi weteng kuwi lho. Fake ki maksude oh, wis tok tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar, saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho, apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong cenger lahir saka saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagonge karo sapa-sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, heeh. Waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok molak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg e. Wong ki mung nggo sumbare kok senengane meden-medeni truk. Dewa mudhun aku ora wedi dadi sampeyan ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampeyan nggo sata Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampeyan. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sena wedeni awakmu. Ayo, nek pancen kowe wani karo Begawan Durna, nendi papane wong neter katitayan. Aku manut, metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Kok sawat teklek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongen. Waton kowe iso nglangkahi kuwandane Petruk. Oh. Hei. Ngapae? Aku ora melu. Meng disile batange kok, Truk. Cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela, gah. Nek arep sumbar nggo awake dhewe. Waton iso nglangkahi batange Bagong Boyo Semar Badraya. Oh, lakon mati dereng apa kowe. Ngapa Emir? Pak, mbok Pak Gong. Hah? Mbok Pak kuwi bapakmu. Wong bapake tak undang semere senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa Emir? Bae jane ndek utek ora to? Wah, lah gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggepmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Wis aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Ha cah kendel e. Aku ki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngroyok Karang Kadempel, lho, tandinge sing arep nandingi. Oh iya, Truk. Emoh. Truk, emoh. Biasane wae perang lho, Truk. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake wis ora petha kok kon perang. Matane kera. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar nang anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke wis ora mutu. Rasa nangis, rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja, aja, lehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti tinakon, Pak. Man, wonten dawuh. Sini, Man. Inggih. Wonten dawuh ki Lurah. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke ngetutke kowe nyabrang segara ndur anu goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa Truk? Sinta. Heeh. Sinta kemutan. Ketemu karo buta cangkeme amba banget. Ha to? Digya kala togok udu. Wil katak sini, oh, wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit ngaleng kok, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, ming gandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kuwi keluwihanku nang kono kuwi. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, wonten dawuh. Aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih. Kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, kula tentu ngraosaken sakit. Nek Semar mati, kula kecalan. Nek ana sing arep mateni Semar, kula mboten terima. Hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra mungsuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh inggih, ngestakaken dawuh. Sago, saga. Wis, ada jalan keluar. Iya. Tenang wae. Wis, Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggono mbok ya wis mboten napa-napa iki lho, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun kula Semar menika nyawa kula kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Kula menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah mbetengi. Ora sah, ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah, ora sah. Pak pendem tenan kowe. Senani meneh aku. Wah, anggere loro ora tak suntikke kowe yakin. Nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah, ora sah. Semar iki tak sumbang. Matur nuwun, matur nuwun ora sah. Terus engko ora urung ngundang aku gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wis wis kendramu mangkat to. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenono. Menika kados pundi Ki Lurah? We muni awe meneh. Wis to meneng ta? Nek kowe engko omong wae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkat to Anoman. Lho nggih ngestaken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Mbangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapakne kon dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok kene, Pak. Ora, ora. Ngono e brebes mili. Kene kene lenggah kene. Bapak ki wong top e, wis. Ya. Waduh, kedangaan, Wan. Lenggah kene. Nyun ngapura, nyun ngapura. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina ming tok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodho. Bar bodho jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak atau mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ha jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku iki seru arep nukokke. Wis aja do rame. Petruk, pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng wae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja meneng-meneng wae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perange saya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten ing griya kula tak medal njawi. Iya iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Begawan Durna pancen bener ngendikane Bapak. Nek Durna wani drangap-drangap ucape ngono ae mesti nggawa Kurawa. Yo, cedhake yo. Iya, ngestaken dawuh. Ki Lurah Bagong sampun tumut-tumut mangke mindhak risak raganipun. Cekapit ngabdipun Anoman. Weh, ya ora ngono, ora iki desaku nek aku ora melu-melu kok ndak dukani karo bapak. Inggih, iki Lurah Bagong. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya prawira tiktaya ora nanggono magawe gelarira wang wang. Oh, wah, sajae pancen wis pentas meguru anyar. Bagong wani napaki kridaning para sata Kurawa. Ndara Kartomarma, ya dasar purnyata. Ayo bapakmu entuk boyong ning Ngastina apa ora? Nek ora entuk aja kelakon dosa, bumi angus karang kadempel. Mangke riyen, Mas. Nek sampeyan ajeng boyong bapak niku rembuke perkara Durna karo bapak wau kula wis menggaris bawahi kula ora arep melu-melu. Ning gandeng Durna ngucap nek arjeng gawe bumi angus karang kadempel. Niki masalah sing tak anggep dadi tok sumbering perkara. Lho, tok sumbering perkara piye? Tok sumbering perkara dadi gegeran kaya ngeten iki. Mula aja nganti gawe gegeran kowe mundura. Mundur piye? Bapakno wenehno aku. Nek bapak mboten purun diboyong, bum karang kadempel tak bumi angus. Lah niki kula ora mbelani sapa-sapa ning kula mbelani Karang Kadempel. Ora usah dadak kanthi pawadan kowe mbelani Karang Kadempel. Ning sing wigati kowe nggondheli bapakmu tak boyong ning Ngastina. Upama tak gondheli kowe arep apa? Lho, ora basa karo aku. Aku kuwi kadang nata kowe mung batur ora basa. Basa ya gelut ora ya gelut, percuma. Nggo ngapa kula dadak basa karo sampeyan? Wani karo aku. Apamu sing tak wedeni? Ora minggat kene merganing patimu. Dibantangane ana mak. Wah, setan iki. Man, wonten dawuh. Kowe iki standby nang kono. Nun, kowe iki standby nang kono. Standby menika menapa? Maksudku kowe siap nang kono, kene iki wis mempenge. Malah nang kene mangani kacang-kacang dipepe. Inggih. Rene, inggih ngestaken dawuh Lurah. Malah dene arep mbelani. Lho, nggawa munyuk barang. Arep babar ledek munyuk kowe. Aja ngawur. Iki arep munyuk ning satriya e. Ngerti ora? Tau maca buku urung kowe? Anoman Gembong Mangleawan ya iki. Lho, Anoman sing kondang kawenang-wenang. Ah, mulane kowe aja waton iso terus nantang karo Bagong. Ayo saiki nek pancen sampean wani karo Bagong mungsuhmu do aku ning iki. Anoman iki ming munyuk sing dindelke apane? Sing dadi nyatane mo Kartomarma. Wah, edan ora basa karo aku, jangkar karo aku sakarepku. Wis ana Anoman kok arep sapa-sapa ora wedi aku. Ayo, kon maju munyuk kuwi. Tugele sirahe tak cangkinge sirahe. Hah? Wonten dawuh. Arep dicangking sirahmu. Sinten sing ngajeng nyangking? Iki menika sinten? Kartomarma. Kadange Prabu Duryudana. Rampungi, Mas. Sendika. Aku tak ngasuh. Iya. Nang gelas kae es teh sapa? Nggih kula. Tak ombe ya? Iya. Munyuk kok tuku es teh iki cara ngendi? Iki apa sing jeneng Anoman? Ya dasar para nyata. Ora kukut barisanmu aja takon dosa. Kelakon aku ing bakal ngrampungi para Sata Kurawa. Maju sangat tebak dadamu kene marganing patimu Anoman. Petruk barang melu perang we nglabuhi desa ya Mas. Ayo. Kula ora mundur. Mungsuhe Petruk kanthong bolong pecah siramu. Mang cobi. Mati. Mati. Ut. Ah. Iya. Iya. Galeng barang tangan cekot sikil becik al pelang rasa kokean gunem tanpa guna mungsuhe Nala Gareng. Sumbalmu kaya yak-yak. Ayo sing dadi nyatane pecah siramu. Nyoh wedian piye reng mumet ndase tru. Andena kok maju. Kono kowe wae kono, aku cah ringkih kok. Wah, dan ganti Petruk, ganti anane ya. Mut. Anoman ngamuk, Ponokawan ngamuk, Petruk ya ngamuk. Bagong ya tunggal dene melu njotosi Kurawa. Ae jan. Iki kanca mundur, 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 delik, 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 ora sampe ora delik, delik. Cilaka kan? Cilaka piye? Wangsul mawon ulasah boyong Semal Badralaya mbangane Kurawa lemuk. Kula ming Anoman sing maju wonten ing pabalatan ning Petruk, Galeng, Bagong kabeh maju. Wuh, selempak. Nggo wangsul. Semar urung diboyong. Lah samboyong Cemal. Cemal ora iso diboyong, boyong tangane Cemal togok. Nggo. Kulawa mesti ulipe ayem tentrem. Kersaning anak Prabu Duryudana sing diboyong Semar dudu kok togok kuwi rasa dadak ngowahi pernatan. Mundura nek pancen ora gelem maju mundura. Kula pun elek-elek lho, Man. Wis rasa to elek iki. Niku tenan nyemelangi nek kula pun ngandani kalau sampeyan apa jenenge sampeyan ulang gugu ya monggo. Nek nganti sampeyan konangan Galeng, Petruk, Bagong, Lemuk wis ora kajen dadi patih. Dur, nuwun. Nek ora kowe ora rampung-rampung, Dur. Kula, heeh. Maju. Panakawan rampung ana. Wah. Nggih. Ora ketang alon-alon kok rampungane, Man. Maju aja kaya bocah cilik nggih, Pak. Petruk Ndara Dursasana ya. Mriki ajeng napa nglabrak wong-wong Karang Kadempel klebu kowe. Klebu Gareng, klebu Bagong, Anoman. Sing tok ndelke dadi betenge bapakmu acur-cur kuandane. Oh. Dadi sampean mriki ajeng ngamuk ya. Mboten sah mungsuh Ndara Anoman. Petruk lakon ngalahke sampean. Lho, iki mung batur gedibal. Wong elek nyolong mripat kok arep ngalahke karo Dursasana lho nggo menang apa? Sing dadi nyatane. Nyatane piye? Sampean mriki butuhe napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho. Ngopo iki? Lho, sampean mriki ajeng napa? Nglabrak kowe. Nyo. Lho ora penak to? Rasa dadak kok kaya omongan, tiwas kok kaya omongan. Lho, wah antil pisan gletak sampean isin. Ya ora? Oh iya. Lah mula nyo nek ajeng ngantem ngantem. Nek nganti Petruk mangantem mati, sampean kari mateni Gareng, kari mateni Bagong. Bagong mangantem mati, Gareng mangantem mati, ming kari mateni Anoman. Lho penak to? Anoman mangajar mati, boyong bapak. Pun gawe. Niki jame mepet, yo wis. Ayo. Modar tenan kowe. Pun malah alhamdulillah sampean sok mateni karo Petruk. Petruk urip yo men doyak-oyak utang gawe wis. Nyo. Pecah siramu. Mang pecah nek iso. Mati dening aku. Iso iso. Mesti mati nek pecah. Pecah kok ora mati teneh medeni ora. Ya wis. Ambyar kowe. Eh iso iso. Didi kempot barang ditokke ayo guys. Ambyar. Mburi. Lho iki ora apa-apa to. Lho genah isih wutuh kok kon apa-apa ki piye? Nyo. Ambyar. Nggon dodo. Nyo, wah edan sesek pecah jantungmu. Oke, silakan. Nah. Pun sirah empun, cengel empun, dodo empun, wis. Nek cara satriya gentenan. Usung ngomong gentenan sapa? Wong aku minta kon ngantem kok. Weh, sampean ora isin po dipersani piyai akeh. Pangeran Pati ngantemi batur sak penake dhewe kok dibalas kok ora gelem. Nek cara kula isin. Nek cara kula wirang. Yo, adhiake. Mburi, yo. Padha-padha ampuhe. Dodo, yo. Dodo. Dodo. Wah, ya kemedunen. Waduh, Petro, waduh. Waduh, edan. Dodo, nggih suwun ngapunten, ngapunten baleni. Dodo ya, Tru, wah, mak kluthuk. Ora apa-apa, rame, rame. Nyo, ah, pecah. Mburi. Iya. Dodo. Riki. Mburi. Dodo. Nyo. Ngene iki perang ora kokean polah ning Temonjo. Dodo. Sirah. Oh. Sirah. Iya iki wis dikeke. Iya. Sip, sip. Kok entuk palu semono gedene, Gong? Palu nggo nutuki aspal tak silih. Men modar. Matek ora. Ambo ya ambo kaya awake tutuk nganggo palu sing nggo ngremuk aspal. Modar. Dir. Turu kok neng dalan iki lho. Tangi aja kaya bocah cilik. Aduh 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 aduh. Aduh aduh man, mumet banget man. Mumet piye? Petro setan. Ditokke sirah kula ora diantem-antem mbur nyeluk Bagong kok palu gedhe banget. Lah dalah. Oh man, vertigo kula. Piye? Vertigo. Napa-napa kuwalik pripun niki? Lah tak gawa Kakang Penemban Durna pripun Kakang? Sukertane baru iblis lanat. Ah, Petro kantong bolong kala Gareng Bagong Anoman ngrusak barisan Kurawa. Bubar mawut ora iso dikukup. Apa kira-kira kowe kuat nadhahi Kyai Cundamane ketiban pusaka? Saka lima ora padha gladran dadi kuwanda cetutang Begawan Durna Baran. Kowe arep endi? Nek do mlayu mungsuh Begawan Durna ming gawa pusaka murup sak obor. Pucuke kok do Anoman mlayu ora tanggung jawab. Kowe arep mlayu ora tanggung jawab. Truk. Mbelani wong tuwa iku kudu tata nyawa. Kadepane. Kowe ngerti ora? Ora. Ngono tak kandhani. Durna gawa pusaka. Ora wedi aku. Pusaka kae ampuh. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Nek ming kowe karo aku nyunyuk Cundamane modar kabeh. Terus mlayu wae. Padul karo bapak. Aku wis sing nantang Durna, Truk. Wis ngerti nek kowe sing nantang Durna, ning nganggo hitungan wong gelut ora waton. Ora okol ning nganggo akal. Nek kowe ming ngokol tok ngethuke Cundamane mati tenan. Eh semen. Wis semen. Truk rasa wedi wong urip sing dinteni apa? Tak pethoke Begawan Durna. Asemi ra nututi to kowe? Ha ya ora wong kowe kandhani ngeyel kok. Karepku ki ya. Heeh. Skeneane liyane iki. Heeh. Aku nekat melayu terus kowe Bagong. Ngoyak aku tok candhet meneh gong. Aja kaya ngono. Aku tresno karo kowe. Ha dramatike nang kene iki, Truk. Adegane nang kene iki. Wah, wis ora masuk. Ha nek arep maju-maju aku tak wadul bapak. Oh ya tak wadul bapak. Aku tak omong karo bapak nek durung nggo pusaka. Aku ya arep omong nek bapak nek durung nggo pusaka. Ha ngopo ngetutke? Wadul bapak, ora maju, modar tenan. Akhirnya sadar, ket mau. Aku mau mlayu nek ora tututi aku menggok perapatan kono liwat desa bali nang bapak kok. Hi. Ora dupak raimu modar kowe. Wis ayo wadul bapak. Yo. Petruk Anoman mlayu-mlayu ngopo? Kowe ya mlayu, Bagong ya mlayu. Matur sanipun Bapak, tiwasan Pak. Niki nek sampean ora mlayu iso dipeksa Begawan Durna, Bapak diboyong teng Ngastina. Sebabe Durna mbeto pusaka saka lima. Wujude panah bedore kaya dene cucuking manuk ning murup sak obor. Ora pangling cundha manik. Lah piye Bagong kowe nandingi Durna wani apa ora wong sing nantang mau kowe? Pangestunipun bapak kula nggih Pak, ajre Pak. Wedi ajre. Wedi karo Cundha Minak. Apa Gong? Cundha Minak. Cundha Manik, Cundha Manik sing panah bedore ndas manuk murup sak obor. Bedore apa Gong? Ndas manuk. Aku jane ya duwe lho, Truk. Iya. Ning kalah karo Cundha Manik. Heeh, nggon aku ora ana cahyane kok. Nggon aku biru erem. Dapure ora. Jenenge apa nggonamu? Ya nganggo cundha. Oh. Cundha Mandha. Cundha Mandha iki rak mung kling-kling-kling ngono kae. Nek duwe pusaka mbok dipethuke Bagong. Ora kepethuk, Pak. Dheke perapatan ngetan aku perapatan ngidul. Wis rasa kowe ngomong kene tengok karo Anoman kene. Heeh. Engko nek Durna tekan kene, aku sing ngadepi. Ah, Petruk Bagong aja mlayu mati kowe. Panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda. Oh. Ayo aja padha ndelik ning mburine Semar. Kene sing kira-kira mau nantang karo Begawan Durna sapa? Sing nantang karo Begawan Durna sapa? Ngaku. Bareng aku ngliga Kyai Cundha maneh padha nang mburine Semar padha wedi karo aku. Ayo sing cangkeme ya ombo banget kae. Kon ngomong ngene, sampluke ngiwa nengen kowe. Lho kok dunekke. Tak incim wae anggere Cundha Manik ora digawa plinceng sirahe. Muni apa kowe mau? Muni apa, Gong? Muni maktut ngono arep ngomong. Sabar penemban, sabar. Semar rumangsa diidak-idak martabating Begawan Durna. Truk, kowe ngidak-idak martabake Durna kudu martabat. Wo, tak kira martabak. Mane diidak-idak mbok dipangan ora, menengo sik, menengo sik. Terus karep sampean pripun? Pokoke kowe tak boyong menyang Ngastina. Nggih, kula purun. Lho, kowe gelem? Nggih, purun. Ning wonten syarate. Syarate apa, Semar? Kowe matura. Kowe butuh brana picis, kowe butuh derajat pangkat mesti bakal tak wujuti. Waton kowe matur karo aku. Matura sing cetha syarate apa? Kula kepengin sinten mawon saged kula eloni, kula suwitani. Waton saged ngaturaken Sekar Tunjung Seta. Sekar Tunjung Seta? Nggih. Nek sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta enten ngarepan kula, esuk iso ngaturake, sore kula boyong teng Ngastina. Sore sampeyan iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, esuk kula mangboyong teng negara Ngastina. Ah, lole, lole kentos walu gembol monyor-monyor juneng dungkul wana dadi alas dadi ana. Sekar Tunjung Seta iso disebut tegese gumelar ana ing jagat njaluk pamit tak golekane Semar. Anoman wonten timbalan Kyai. Ngopo kowe? Menapa kula nggih kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken. Semar ora kena banci ndimban siladan. Matur sinuwun Prabu Rama Wijaya, nek iso ngaturake Sekar Tunjung Seta, aku mesti sowan ning Pancawati. Truwaca dawuh panjenenganipun Kyai Semar, kula nyuwun pamit wangsul dhateng Pancawati. Iya, sing ati-ati sungkemku katur sinuwun Rama Wijaya. Nggih, ngestaken dawuh. Ki Lurah Petruk nyuwun pamit. Ati-ati ya man, aku ngaturke panuwun. Nggih. Wis bantu karo Karang Kadempel. Inggih. Dawah sami-sami Ki Lurah. Ki Lurah Bagong kula nyuwun pamit. Ati-ati ya, Nyok. Inggih. Kowe bali rene ora? Inggih, kula temtu wangsul mriki menawi pikantuk Sekar Tunjung Seta. Tak anti-anti sak praptamu Anoman. Aku kapang karo kowe. Inggih. Kapang-kapang. Wong ora arti basa iki senengane omongane. Truk mbok ora plak-plak-plak truk. Kowe iki nek angel iki terus anarkis wis. Ya wis ben ora. Wis ndang bali kono. Iki ngestaken dawuh. Iya, Anoman sing ati-ati ya aja kaya bocah cilik iki ngestaken dawuh. Iri kata tiang Gatotkaca kinon mapak kinon mapak arka suta Tegapira Kresna parta maneher saktinira bong. Apa aku ya kudu kaya mengkono Siwa Semar. Den, kula rak wis matur sadurunge kula matur kali Begawan Durna. Sampeyan kula jak jagongan enten wingking wau kula wis matur kali sampeyan. Kula sago dipun boyong dhateng negari Ngamarta. Ning waton ndara-ndara kula Pandhawa saged ngaturake Sekar Tunjung Seta. Mengkono Siwa Semar nggih. Nah yen to para punden Pandhawa ora percaya marang ature Gatotkaca. Sampeyan sowan teng Ngamarta kula kanteni anak kula telu Nala Gareng Petruk Bagong supaya dipercaya dening para pepunden Pandhawa napa sing mangaturake kan pepunden sampeyan. Aku njaluk pamit Siwa Semar. Ngatos-atos Petruk, Nun. Melu ndaramu Gatotkaca. Nggih, Bagong. Nun. Melu ndaramu Gatotkaca. Siap. Gareng nendi? Reng, apa? Dijak ndara Gatotkaca. Ngapa? Golek gemak goreng. Oh tenane. Ora ya iki diapusi Bagonge senenge ra jamak-jamak. Ndereke ning Ngamarta. Ayo siap monggo. Gus kula dherekaken monggo kundur teng negari Ngamarta. Iya, Nala Gareng Petruk Bagong Semar aku nyuwun pamit. Ngatos-atos nggih, Den. Kula antu-antu rawuhipun pepunden Pandhawa. kawusa mapan wonten ing Karang Kadempel Nara Gatotkaca. Nalika semanten ingkang wis budal nilar negaring Pancawati nenggih Sang Rama Wijaya kadheraken ing rayi Sang Lesmana. Datan saranta inggalih angrantu sowanipun Sang Anoman. Mila tumuli sumusul dhateng Sang Mayangkara. Tindaking Sang Nata ing Pancawati katrenjuh. Lambahing Sang Anoman dadosaken kejo tinggalih nata ing Pancawati Prabu Rama Wijaya wau. Nalendra Bekmarta Tama manggiat kurda kota kaping riksa kang pinarwasa ira wang wang. Oh, nuwun sewu sinuwun. Ngantos kejut raos ing manahipun ing abdipun Anoman. Dene dereng ngantos kula prapteng wonten ing gisiking inggih menika tanah Hindi. Lha kok paduka sampun malah pinanggih wonten ing papan mriki diweji senggana wonten timbalan. Persasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kumambang ing Sila Kresna. Nggonku ngrantu kelawan sowanmu nalika sira ndak utus paya ngupaya menyang endi lenggahing Kyai Semar. Tumuli panjenengan ingsun anganti kelawan kadang ingsun Lesmana ingkang wigati mung kepengin sumusul menyang endi papan ningsi senggana nggone pinanggih kelawan Kakang Semar. Berkamaestu paduka kula sampun pinanggih kaliyan Kakang Semar. Banjur menyang endi lenggahing Kyai Nayantaka mapan wonten ing tanah Jawi, pernahipun wonten ing Karang Kadempel. Sedaya panjenenganipun Sinuwun Prabu Pancawati sampun kula aturaken. Nanging mugi andadosna ing kawuningan jebul wonten neruba ingkang dipun suwun dening Kyai Semar. Pepanggil ingkang disuwun dening Kyai Semar wujude apa? Anoman. Mboten sanes Gusti kula ingkang sinuwun ing Pancawati menawi kedugi saged ngaturaken wujudipun Sekar Tunjung Seta. Kyai Semar badhe wangsul dhateng negaring Pancawati lan momong dhateng kulawarga paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wujude apa? Sekar Tunjung Seta sinuwun. Lesmana wonten timbalane ngadhawuh Koko Prabu. Nadyan wis suwe nggonipun Kakang gumelarana ing Janaloka. Lagi sepisan iki wanuh tetembungan Sekar Tunjung Seta, Yayi. Aja wedi kangelat siadhi dhisik ana laku ngupadya menyang endi dunung ing Sekar Tunjung Seta. Aja pati-pati ngadhep kelawan pun Kakang lamun siadhi ora boyong wujuding Sekar Tunjung Seta. Prasta dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu, kliranana kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana. Kondang Kanjeng Manjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Arjuna ingkang ngabyan loro kasinggihan pukulun. Ana wigati apa nggir? Sumengko nggon musuhan ana nglawan ngersani ulun. Wale-wale menapa pikulun? Dinuta dening Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma. Kilan ngulari wonten pundi wujudipun Sekar Tunjung Seta. Duh pukulun sembahan kula. Menawi paduka wuninga kepareng ambabar ingkang sejati dhateng wayah pun Janaka pukulun. Mas Tunama sidam sekaring bawana. Lesmana wonten timbalan, Arjuna wonten timbalan. Sumurupa yekti Sekar Tunjung Seta kuwi ulun ingkang kagungan. Nanging gandheng ingkang kepengin ngayunake wujute titah loro Lesmana lan Arjuna. Aja nganti ulun senggo banci ndemban silatan. Mara kita sakarone pancen satriya ingkang limpat ing samubarang lir. Sekar Tunjung Seta bakal ulun balangake. Sapa ingkang duga bisa nemokake Sekar Tunjung Seta ya kuwi ingkang kagaduhan wujuding Sekar Tunjung Seta nggir. Raden Janaka sing gedhe pangapuramu, nadyan kowe luwih enom nanging kurang cukat trampil trengginas nggonmu mlayu Raden. Aja waton bisa muwus. Sekar Tunjung Seta ning ngarepe Janaka lan Lesmana. Kaya apa aku sing tekaning pati ingkang uripku ingkang ngukup Sekar Tunjung Seta pecah diadam. Keket ganya rebut Sekar Tunjung Seta. Nalika semanten satriya kekalih padha didayane, padha trampile. Mila nalika semanten bledug mangampak-ampak lebur kasaputing angit. Dupi pisah satriya kekalih. Galoning jagat gawaning para dewa, kembang pisah dadi loro. Ingkang den asta Raden Janaka Sekar Tunjung Seta. Parandene mangking diasta dening Raden Lesmana ya Sekar Tunjung Seta nanging awarni biru kagiat kadra wekasan. Narika den mrayitna Semurire seka balik titiyane gandayane ing Kakang Semar. Aku ingin esuk ngaturake Sekar Tunjung Seta. Kakang Nayantaka, aku ngaturake Sekar. Nanging ngerti ya Kakang, nalika aku rebutan kembang lawan Raden Janaka, kembang belah dadi loro. Ya dening kang asta wujuding Sekar nanging awarni biru. Kuwi uga sempalaning Sekar Tunjung Seta. Nggih, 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 nggih. Kula pun ngertos. Kula pun ngerti. Kembang niku pancen jane loro ning sejatine siji. Sekar niki pancen loro, padha-padha Sekar Tunjung Seta, sing siji werna putih, sing siji werna biru. Lah sing biru niki bakale manunggal dadi siji enten kembang sing werna putih. Mang presani nek mboten pitados. Den tunggalake Sekar kalih. Dadi nyawiji dadi sisi Sekar Tunjung Seta. Ical wujuding Sekar Tunjung Seta nenggih Sang Dewi Kanastren. Iki sing tak goleki. Kanastren, wonten dawuh Kyai. Lah piye? Nggonmu tak simpen ana ngersaning Sang Asih Prana. Wujuding kembang. Apa usana dawuhe Iwang Pikulun padha wenang. Kyai Semar, sampun dados dawuhipun Sang Asih Prana bilih Kyai Semar kedah mapan wonten ing tanah Jawi. Dados pamomonging para kawula sak tanah Jawi suwita wonten negari Ngamarta Kyai. Den sampun midhanget piyambak to. Nggih niki omongane bojo kula Kanastren niku sing ajeng kula nut. Dadi kula wis ora iso lunga saka tanah Jawa mriki. Kula tetep ajeng suwita ngersanipun para Pandhawa. Ndedheple kamukten wonten negari Ngamarta. Raden Janaka, apa rumangsamu wis bisa ngukup Kakang Semar? Baline Lesmana marang Pancawati ora mboyong Kakang Semar, teka dikethok janggaku dening Kanjeng Koko Prabu. Tinimbangane mati siya ning negara Pancawati. Tak udhokake nyawaku ning kene Raden Janaka. Yayi Lesmana teka malah kaprawasa tiba ning ngareping pun Kakang Koko Prabu. Mugi andados ing kawuningan ing sadosipun kula saged angrebat wujuding Sekar Tunjung Seta nanging dipun rebat dening Raden Janaka. Satemah kula bandayuda kaliyan Raden Janaka. Koko Prabu kula sumanggaken nggugu karepe dhewe semingkira tak trajangi Raden Janaka Lesmana. Laruta saking godha sang guru kula yen amutusa Sang Sri ana wujuding Nalindra iki sapa? Nuwun sewu, yen sampeyan nyuwun priksa kalawan aku Nalindra Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Sang Prabu Sri Bathara Kresna ya pancen kepara nyata. Sinuwun Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya nlonjong botol tindakmu sumengko nggonmu tindak arep menyang endi? Nedya mbelani kelawan adhiku lanang. Lho, sapa? Raden Lesmana ingkang pinulasara dening Raden Janaka. Aku ora nrimakake. Prabu Kresna semingkira aja gawe pepalang. Janaka bakal tak kendharat. Lho lho kosek-kosek Arjuna kuwi ngadangku taruna. Dadi sapa ingkang bakal ngendak sira kelawan adhiku Janaka ya mungsuhe Nata Ndrawati. Gandeng kowe mbelani karo adhimu Lesmana, aku ya mbelani kelawan kadangku Yayi Janaka. Apa sira wani kelawan panjenengan ingsun? Sing tak wedeni apamu? Ora minggat ketiban Kyai Goh Wijaya lakon sirna margalayu, ketiban senjata cakra Baskara ora remuk awakmu aja dundang Nata Ndrawati. Midhanget pangandikaning Nata Ndrawati arsa ngedalaken pusaka Kyai Cakra Baskara. Emut kalan pepundhen Sang Wisnu ya Sang Bathara Suman. Sigra ngengake permana jati Sang Rama Wijaya. Sumura bilih Sang Hyang Bathara Wisnu manjing angganing Sang Nata Ndrawati ngalumpruk tanpa daya. Pukulun. Sinuwun. Lah kok dadi sampeyan malah nyembah ning ngarsane Nata Ndrawati. Duh pukulun Sang Hyang Bathara Suman. Mboten nginten babar pisan bilih paduka sampun kepareng nilar dhateng jasad kula. Tumunten manjing angganipun Nalindra Ndrawati. Ing mekaten nyata sampun pana menapa ing dados sasmita paduka Sang Hyang Bathara Suman. Bilih sampun meh purna kewajibanipun ingkang wayah pun Rama Wijaya teka paduka sampun nilar dhateng jasad kula. Namung ewa semanten pukulun keparenga dinten sakmangke malah kula lega dene kula sampun saged nitik dhateng kasuwargan kula. Prabu Kresna samangke keparenga menawi sampun titiwahyaning mangsa kala tumapaking gati telas tulising nata ing Pancawati keparenga kula badhe manjing kasuwargan kula inggih menika wonten angganipun Nata ing Ndrawati. Sinuwun. Koko Prabu kenging menapa paduka malah katingal nglenthung kundur nganti dhateng ingkang rayi Yayi Lesmana. Mara coba aku tak takon kelawan si Adi, gandeng pun kakang wis bisa nitik kelawan kasuwarganing pun kakang, apa kira-kira si Adi wis pana kelawan kasuwarganing Yayi Lesmana? Kula dereng pikantuk sasmita apa-apa. Nalika sira Siadi ngaturake sekar kelawan Kakang Semar, apa ana pangandikaning Kakang Nayantaka? Inggih. Kakang Semar paring dawuh cetha kula midhangetaken. Nadyan Sekar menika ketingalipun kalih nanging jatosipun menika sejuga. Ingkang setunggal badhe manjalma dados sajuga wonten Sekar Tunjung Seta ingkang awarni pethak. Yayi, kang mangkono Kakang Semar wong paling sasmita kelawan sira Yayi Lesmana. Yen to Siadi kelawan Arjuna kuwi ora bakal bisa dipisahake. Sayekti Janaka besok pancen dadi kasuwarganing Yayi Lesmana. Menapa mekaten Koko Prabu, wis lelakon iki pancen wis disengaja dening panguwasaning para dewa supaya pun Kakang lan Siadi bisa ngawuningani bakal calon kasuwarganing pun Kakang lan Siadi. Koko Prabu kasinggihan mekaten, ayo ngenteni wahyaning mangsa kala ana ing negara Pancawati besok kapan telas tulising nata Pancawati apa dene kadangku Yayi Lesmana. Monggo dherekaken Koko Prabu. Katon madhang kahanane Arjuna wis kelakon boyong lawan Kakang Semar. Sarana ngaturake Sekar Tunjung Seta, Yayi resikana ndak dadi bledhug ora penak ana ing mripat. Yo. Madhange jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Alhamdulillah, Den. Iya. Sampun dumugi paripurna. Semar iya. Ah, mugi-mugi sedaya manggiha wilujeng niring sambikala. Kula ugi ngaturaken menawi wonten lepat kula lan kirangipun nang kula nyuwun gunging samudra pangaksami jer kula titah lumrah. Semar iya. Lan ugi kula minangka dados wakilipun para kanca-kanca kula menawi wonten lepat anggenipun ngayahi dalu kala wau kirang mranani wonten ing penggalih. Sepisan malih kula menungso ing kedunungan nina lali salah apes lawan mati. Ya Semar. Sura sudira janing kang rat swuh brasta tekaling ulah darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih. Cekap semanten crita kula dalu punika.